Oh iya. Dewan Daru Budaya kembali. Ada Ratnasari, asik. Siapa yang minta Mas? 05 geng. 05 geng. Oke, baik. Ada Philip Audio. Ada Doi Lighting. Si Dorukun Terop and the Genjot. Ayo dong. Ora ono rong tahun Gunur dadi presiden di mundur parlemen. Carane kasus ngono, carane kasus ngene ning ra ono nyatane. Dadi korban politik Orde Baru. Dadi korban ambisi reformis palsu. Ayo Ayo. latihan cacat netramu angin ngerti batinmu endi kucing endi wasu. LSM opo partai ormas opo mong RT sing penting makasih Pak. Terima kasih. Juragan kumatur nuwun. 05 geng Luar biasa geng 05. Pak Kabul, semangat Pak Kabul. Sini ya Pak. Terima kasih. Goyang, yo. Salungamu akeh sing
Pendekar rakyat sing wis lilo dadi korban dibegal kena kini berkumpulan rakyat sing dianggap ra penting lantas disingkirake luar biasa Mas Oka. Sangune bapak-bapak kok kandel-kandel ya Mas Oka. Kandel-kandel spesial iki setahun pisan kok acarane Agustusan. 05 geng